ada keanehan kayak terus ngoten niku biasanya ada kelebihan tersendiri ngoten lho. Nggih. Lek sanjang ini ku saking Mbak Buita iku. Nggih, enten. Ngenten. Oh. Nek sayur ngoten mboten. Mboten apa-apa. Nek sayur purun, sing penting mboten sekolah. Niki enten sing HP sing saged dihubungi. Saged. Lah, nyuwun nggih, mbok menawi mengke enten. HP Pak Pam. Nggih, Nek aku pas lunga. HP niku mau nek wonten ae. Nek aku pas. Sing pokoke sing saged dihubungi mawon. Oh, Mbok iya. menawi mungkin enten program napa nggih Nggih. sing saged menyalurke Mas Rifai. Nggih. Soalnya kan ada keahlian sanjange kan pinter boga ngoten lho. Linganane kan diwarai nggih. Mereka diwarai Bu Aini garwane Pak Bupati. Nggih. Boga. Kulo nek sanyo Bu. Kosek. Ini saya. Kosek. Ren. Engko pengen punan rene. Damel roti wis saged. Ya nggih. Tek Masak masak. kan. Nggih kanton nyarake Mas. Nggih, jenengan kesempatan jenengan mendukung mawon. Nggih. Napa ulam dimasak napa wis saged. Kembek niku. Seneng ngoten niku. Nggih. Biasanya nek difabel niku dukungan dari orang tua niku kurang. Biasanya niku tidak boleh keluar rumah. Allah nggih mboten nek kula